Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Iki nyampe akan status mazlum kula. Ternuwun nggih Haji Mujib niki wonten Habib wonten Habib Muhammad Fakil wonten Habib Syafiq wonten Kiai Arifin sedanten para kiai. Zuriyah ingkang kula hormati saking Nyai Azizah napa saking Mbah Nyai Mutias sedanten ingkang kula hormati sedanten mawon saking Kiai Minan saking Kiai Niam wonten Gus Hafid sedanten ingkang kula hormati. Kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh dados riyen nate Pak Said mriki niku crita monggo ziarah teng buyut jenengan. Sudah pernah Gus ziarah ke Raden Asnawi terus saya bilang niku khasyatun nasab bae jenengan Mbak Asnawi sepuh. Hanya ziarah itu diulang. Baru kayak keliru niku piyambake tahlilan kalian nangis. Mergo ngrasa nate keliru. Terus kula cerita riyen buyut kula namine Hafsah binti Maksum niku urip teng sarang. Terus gadah putri namine Sofia niku garwa mbah kula Idrus niku lasem. Terus dados mbah kula dadi ibu dados kula. Gadah adik namine Badiah digarwa Mbah Mahfud dados Mbah Sahal. Mbah Sahal gadah Mbak Yu Nyai Muzayyanah dados Lek Qayyum dados niki cerita keluarga besar zuriyatam ba'duha min ba'd. Zuriyah wonten kalih, wonten potongan sing golek bonus. Serontok-rontok ra jelas ayate walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin niku mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dadi nek mbae wat gedhe kok kowe ngamal dhewe iku rugi. Mergo ana gerbang gedhe numpang wae ora usah. Dadi niku menas. Dadi tiang-tiang sing saleh niku anak putune saleh minimal lah sudah diangkut status kelas A. Mergo dielokno napa? Mbah-mbah. Nggih ayat niku paling populer. Tapi nak sing ayat wattaba'tu millata abai ora pati dihafalno. Riyen bapak kula nak ngijazahi kula kersane hafal Quran ngomong ngeten. Hak mbah-mbah buyutemu hafal Quran. Nak kira hafal iku sampeyan anakmu luwih di alasan ra hafal. Mergo bapak gak hafal. Dadi nak ana zuriyah kok gak ngalim ku awaluman sanna wa syarra. Sing gawe gerakan tidak alim. Mergo aku anut bapak. Aku anut bapak. Tapi nak tiyang niku saleh niku mesti bener ya. Misalnya mboten bener nggih dibenero pangeran. Mergi yang saleh niku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Wong saleh iku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Misalnya rapati pinter. Niku ya alasane latarkan ila ilmin wala ila madadin. Kowe ora usah percaya amal, ora usah percaya ilmu. Dadi justru baru kaya goblok iktimat ala Allah. Entuk mawon dalil niku. Entuk mawon wis kadung saleh. Niku dawuh Abu Bakar As-Siddiq mergi Allah Ta'ala ketika cerita orang baik ini di luar para nabi, orang baik di luar para nabi karena tidak maksum. Niku dawuh Abu Bakar mesti Allah dawuh liyukaffirawwahu anhum aswa alladzi amilu. Jadi bonusnya wong apik, nak mun status apik niku amal-amal sing elek niku di sepuro. Mergi dadi wong saleh niku nggih kesel tenan. Nggih dados wong saleh niku nggih kesel. Kesel terutama masalah ilmu dawuh Said Zabidi. Kesel terutama masalah ilmu. Tiang soleh ini mesti rak gedeng wek tiang maksiat. Tapi kalian Kanjeng Nabi diken ngurusi ummati. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Riyen bapak kula sering dawuh, kena dadi kiai mau ngurusi santri nakal ya ora usah kiai. Kiai ku bengkel. Nek menata sepeda rusak ora usah dadi bengkel. Dados sanad kula niku sanad model ngoten-ngoten niku. Akhiripun hadil ummah niku kedah wonten ruwatul ahadis. Ada perawi-rawi hadis sing njagi konstitusi niku. Meskipun tidak semuanya harus sama nggih. Kula seneng nak wonten sing boten sami karena ikhtilaful a'immah rahmah. Riyen wonten tiyang fajir niku wonten tiyang sujud diinjek. Bareng diinjek sing sujud niki karena boten jenis ahlul ilmi ngendikan wallah la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah Allah tidak akan ngampuni kamu karena kamu nginjek orang sujud. Niku fa'auhawah ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke nabi angkatannya. Kulli fulan, katakan pada fulan yang sujud tadi, ahbatu amal, amal saya hapuskan, amalnya dia saya hapuskan. Dan yang nginjek saya beri tobat. Ketika Allah Ta'ala mangdalladzi yata'alla alayya alla aghfira li fulan qad ghafartu lahu wa ahbatu amalak. Bagaimana saya yang Tuhan yang punya sifat yu'adzib juga punya sifat yaghfir kemudian dicatut hanya saya berstatus yu'adzib atau mutakalimnya u'adzib.
Digamane Allah ku ora trimo, wong aku iku iso ghafur kok di statusno mok tukang nyiksa. Terus apapun tidak cocoknya kita sama usatul mukminin, kita tetap ngengei ruang yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu mayasa. Kadang ini ya korban. Yo cara Yai Mujib mazlum. Kalau nak pun nggih pelaturan, nak mboten pernah sepuh aja ngundang, ngono yo ngundang. Nak ngundang ra teko yo gelo, kiai kok diundang ra gelo. Iku kiai apa? Nggih tambah mazlum dobel. Alhamdulillah mazlume pun dobel. Lho kula nak teko tenan yo kliru nah digo bangga-bangganan Gus Pak nak undang aku teko. Pancen aku pernah sepuh. Dadi teko yo mazlum, ra teko nggih mazlum. Tapi alhamdulillah wong mazlum dongane mustajab. Nggih mulane kula niku ora diluwih sugih timbang Mas Nadib. Mergo donga kula luwih mustajab kemudian mazlum. Dados tiyang alim dawuh Said Zabidi niku mboten nenten tiyang asfaqun nas, orang paling sayang manusa wong alim. Barokahnya apa? Karena bikin pengumuman usatul mukminin itu dikei hak tobat. Sampai teng kitab-kitab kula sering maos tafsir karena itu bidang sing kula tekuni. Kula setiap dadi ini kula cerita tahadus bin nikmah. Mungkin barokah kula ngisi teng Raden Asnawi niku Mas Nadib. Kula niku mungkin orang paling sering beli pesolatan. Tangklet Kang Ali sing khidmat teng Damar. Kula nak tumbas niku kerdusan mboten 1-2. Kula kirim teng Korea, teng Sragen, teng santri-santri teng daerah. Niku kula mesti tumbas pesolatan. Mboten nate tumbas kula siji loro mesti sak kerdus. Ki giling-gilingan niku keluarga kula, giling-gilingan paling penting donya niku salat. Terus kula amal nggih, amal sing paling jeng ben kula ketemu Raden Nasawi ra dipantes. Mergi amal pidato ngeten niku rawan gaya. Keren iso ngisi ning Raden Asnawi kok nak riyak malah ra entuk ganjaran. Misalnya niat mergawe ya ora ganjaran, niat riyak ya ora entuk ganjaran. Niat ikhlas kok sok-sokan suci. Dadi ngeten iki mazlum mboten apa. Tapi nak tuku pesolatan kula bagi ini jelas ganjaran. Umpama aku ra ikhlas lalu tetep ganjaran. Mergo barokah iku diwaca. Terus riyen Mbah cerita-cerita ikhlas niku gampil. Riyen Mbah Maksum bakdo salat wiridan. Mergi santri ini ribuan, dinyek mbek kancane. Kene apa Kang wiridan? Isin ya mbek santrimu mergo didelok lamcing. Ya pertama isin sesuai lali, lah pas lali ku ikhlas. Nah jadi ikhlas niku pokoke lali niku ikhlas. Mohon kula terusno. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Niku asbab nuzul niku njeng ben tiyang-tiyang muslim sing dosane kathah mlebu neraka. Nek mlebu neraka niku kita kudu ndonga muga-muga jejer wong kafir sing cerewet. Niku dibaro mek pangeran. Mergo dosane nggih kathah. Napa mawon purun. Lah niku mulai dilebokno swarga gara-gara pinggire wong kafir dinyek. Gak ono gunane toh kowe iman, nyatane tetep mlebu neraka padha mek aku. Berarti imanmu iku ora ono gunane. Sampeyan golek jenis wong kafir iku jejeri niku. Niki ijazah. Niku nek ampun wong kafir muni ngono pangeran tersinggung. La ja'altu man akhlasholi bisyahada kamang kadzdzababi. Ora iso, mukmin mek kafir tetep beda. Lebokno ning swarga. Dados niku ngenteni Allah tersinggung. Niku pemicune kedah wonten tiyang sing kecangkeman, tiyang kafir sing kecangkeman. Mulane dawuh Sahibul Tiba masyhur niku. Ketika malaikat lapor niku dosane kathah ngene-ngene terus jawe pangeran malaikat mergi pun matur ghairu annahum yasyaduna alla ilaha illallah anna muhammadar rasulullah terus faqala wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasholi bisyahada kamang kadzdzaba. Kula setiap sinau tafsir Syekh Nawawi mesti emut Raden Asnawi. Mergi sing terkenal meskipun keluarga mboten pati sependapat. Nyai Hamdanah niku jelas nggih nak mantan garwane Syekh Nawawi jelas tapi versi yang terkenal kan Raden Asnawi murid Syekh Nawawi. Tapi versi keluarga mboten mergi sawangane kok rabi bunyaine. Terus niku apa alam bisawab wis jelas niku apapun itu kula hitung taune anjen cara keceluk murid nggih pantes. Kula gadah napa nggih A'lamul Makiyin data-data taune periodene Raden Asnawi, periodene Syekh Mahfud. Pokoke ketika Syekh Nawawi Banten wafat niku Syekh Mahfud At-Turmusi niku umure 29. Sehingga mun kula hitung nak Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi mesti sepuh Raden Asnawi. Mergo Mbah Hasyim niku muridé Mbah Mahfud. Mbah Mahfud pas Syekh Nawawi wafat niku tesih umur 29 tahun. Piyambake mulazim teng Sayyid Abi Bakar Sato umur 15 tahun. Ngantos 20 tahun. Sayyid Abi Bakar Sato niku muridé Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku sing nggih setengah guru, setengah kanca kalian Mbah Saleh Darat. Terus Mbah Saleh Darat, Syekhona Khalil, Raden Asnawi niku tesih sak kurun. Lah riyen Mbah Saleh Darat nggih ngaose nanti teng mriki teng Mbah Saleh Asnawi sepuh Damaran. Di antara gurune selain ngaos teng Bulus teng kene
keluarga Ba'abud. Mbah Saleh Darat itu sing awal ijtihad wonten makna gandul. Mergi wong Londo nek ana wong Arab iku rapati seneng. Nak Jawa kok ora tulisan Arab. Dadi ya ora Jawa ya ora Arab akhire makna napa? Gandul. Sing albedota manane anduk iku mergi makna gandul iku. Dadi wonten murid faman sarakal bedota ing anduk. Gurune ngamuk. Kok anduk nek bareng didelok kitabe endok. Tapi gurunya akhirnya kalah. Memangnya kalau nyuri anduk boleh Pak? Ya enggak boleh, kan sama anduk sama anduk. Sama-sama enggak boleh dicuri. Ya ndak ini maknanya ndok. Berarti yang haram hanya ndok, Pak. Ya ndok yang haram dicuri. Berarti ya padha wae ngoten mawon padha-padha haram dicolong. Sitok maca anduk, sitok maca ndok. Terus ruwatul ahadits kedah wonten. Kula nate maos teng kitab Ithaf. Ora ana wong kangilan kaya ahlul ilm, mergo jaga. Termasuk jaga usatul mukminin. Kula yakin hakul yakin, umpama kita nu takfiri habis orang Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam. Karena semangatnya ngusir, mboten mengambil. Karena terus repot. Makanya masyhur ketika Imam Syafi'i ngendikan murtakibul kabirah itu ora kafir. Imam Ahmad nu nate ya tamadhab nate agak keras. Akhirnya darani tiang tarikus sholat itu kafir. Terus ketemu Imam Syafi'i ini pertama kenangan Imam Ahmad kalian Imam Syafi'i. Kalau dia kafir bima dayatubu ya Ahmad. Kalau dia kafir tobatnya apa? Ya dia harus sholat. Terus Imam Syafi'i guyu-guyu. Sholatul kafir la tasihhu ya Ahmad. Sholat yang kafir itu gak sah. Akhirnya terus ngakoni fiqhus Syafi'i. Semenjak niku nunggu ngakoni alim Imam Syafi'i. Tapi mulai riyen tiang alim bisa enak. Imam Ahmad niku nak ketemu Imam Syafi'i ku nyucuk. Hormati. Suatu saat Imam Ahmad niku di pinara Imam Syafi'i ngantos nginep. Niku mulai riyen wong wedok gak trimo, putri Imam Ahmad ora trimo. Man huwa Syafi'i? Syafi'i itu siapa sampai Pak Abahku sing Imam Ahmad itu ngapalo hadis niku dimot unta ora kuat, saking akehane hafalan. Niku hormat kalian Imam Syafi'i, mulane putrine ora trimo. Mun ngoten sewengi teng mriku ya turu, muka mlaku turu neh, teng kursi ra iso turu balik turu meneh. Ngoten tok sewengi. Abahe sewengi salat khatam Quran. Dadi gak trimo putrine ngene kok ngalahno abah piye. Akhire matur, ya Abi tiang sing jenengan idolakno ki bengi muka mlaku turu, bar muka mlaku turu. Wah, mboten level jenengan ya aku mulai lagu lagus. Akhirnya Imam Ahmad tanglet sampe napa leres jenengan dalu nggih muka mlaku turu nggih. Aku mikir sudah telu masalah ora ketemu jawabane mulane mloka mlaku. Walhasil singkat cerita terus pokoke bolak-balik wong alim iku bener. Mergi kula nate sinau kitab Minanul Kubra, Al-Minanul Kubra. Mboten nenten tiyang sae teng umat kados tiyang alim. Niku ngendikane ngeten. Fama min muslimin, ndak ada orang Islam kecuali punya sisi taat. Misalnya ngeten, wonten tiyang Islam nikah. Nanggap tayub misalnya, nanggap tayub ora pantese diarani maksiat. Tapi ketika yang dinikahi itu orang yang tidak muharramatun nasab, dia tidak nikah ibunya, tidak nikah bintunya, tidak nikah kholahnya, tidak nikah ammahnya, itu tetap ngelakoni khurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ada kepastian bahwa yang dinikah ini ajnabiyah, bukan mahram. Mbok yo diregani ketika dekne wis nglakoni nikah ambek wong sing ora mahram. Begitu juga dawuh Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nate rawuh teng jenazah